Matur nuwun, Ndara. Dene Ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel. Malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan niku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke. Bombonging kawula tanpa pepindhan. Inggih mekaten kawula tansah mbangun miturut dhateng dawuhipun Nalindra. Sinuwun punta lan sakadang kadheyan inggih mekaten damel praja menika ayem tentrem. Embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki, Ndara. Bumi gunjang kanjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Dereng ngantos paripurna sami Walacana. Katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat. Sanggara kula yen tandulasa. Sanggara kula yen tandulasa. Ndara Antasena, Kek. Suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel. Dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke, Ndara. Eka balik titiane Gandayani. Iki sing jeneng Semar. Pancen iya, kowe sapa? Aku Jajal-Werka. Alawi gatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan. Mesti eneng jenenge, eneng wewisike.